Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Negini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa iki mau mak ndelok-ndelok ya arep ramban mak arep ramban Lombok. Bedaan iku pemirsa katase mak mateng ya pemirsa. Tinggal dipetik ya pemirsa, dienggo cuci mulut. Dienggo cuci mulut. Lomboke mak ya padha abang-abang. Wis padha abang-abang pemirsa. Ini ngapa tak undoi. Sakjane keriting mari pemirsa. Entek kemungkinan kayoman wit kates. Pepayaku sudah matang loh, matang pemirsa. Ora gelem woh neh. Soalnya iki agar woh basah pemirsa. Enek kerutune nyenan ya. Nah, petik ya pemirsa. Bismillah. Tuh. Buah matang tenan, buah basah ya pemirsa. Tapi kok ora modot gede ya pemirsa. Masak ini. Ini siji dawa. Saiki ganti metik lombok buat masak kimbo mak apa masak apa pemirsa. Ngambil panggang jane enak. Mbak Yati ning pasar ora. Wis tak taruh sini dulu. Masuk ya pemirsa. Tak jupukane lomboke peteng pemirsa, gelap sekali ya wis tuwek aku cilik-cilik. Mbah ya pemirsa, mak ya wis bar tuku ngene Mbak Nana. Lomboknya gede-gede tapi ngene Mbak Lana. Iki kok cilik-cilik kayak awake make. Lancir. Oh, enak. Iki ada belalang kayu. Iki bendino dijepuki pake pemirsa. Ayo, wes coba. Ata minta Ata. Si gemoy minta. Ata saiki wis ora gemoy. Saiki kurus. Dhuwur ya. Guys. Wis ngene tok ae. Nyambel panggang lalapan. Lan asem ya. Innalillahi. Kok bledos. Ledusan pemirsa. Nah iki mae.
sayur asem. Mau tak kom pakai air garam pemirsa, terus kemudian hilang dadake, iki sambelnya bisa iprok. Ini mau sambelnya mau tak kasih tempe pemirsa, tak sido panggangnya diben ngono ae soalnya rene akeh. Sambal tempe kemangi wae lho. Wis. Nah, iki pemirsa sambelnya kaya ngene. Kemangine wis masuk. Berhubung panggangnya ngene. Ya iki ya tak campur soalnya nek sing seneng tempe, nek sing seneng panggang. Jadi toh sambel tempe gang. Lanjut pemirsa, iki mang mae mulai ngarit, cuci tangan, cuci kaki, langsung makan pemirsa. Soalnya nanggung arep adus dhisik iki mae arep ning kali mbah-mbah seperti biasa. Jadi mae mau isi bensin dulu. Isi bensin lagi budal ning kali terus ngiras-ngirus adus. Untuk sementara cuci tangan, cuci kaki ya pemirsa ya. Ayo lanjut kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Masakannya sederhana banget loh. Cuma apa kelan asem rasido. Jadi ini engko apa nek ngarani di masak engko sore wae. Mau ya wis tak cuci wis tak opo. Soale iki masak bening Rabu. Mbah apa iki nek ngarani pemirsa. Weman iki kuwi mau sing jangan aseme urung sida tak masak pemirsa yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma sakana wa qina adzabannar. Amin. Mongkone ya ngono pemirsa pengene dienggo lalapan. Berhubung mang ning Mbak Yati ono ya mak tuku. Ki lho Ndi? Kucinge. Kayak mangan, wong kowe melok utuwe kok. Ah, Mas Adi disi pemirsa. Nyah nek panggange. Ritok. Allahumma barik lana fi ma sakana wa qina adzabannar. Amin. Mantek. Bali berdoa lho. Iki tempene ya deli urung dadi tempe pemirsa. Iki soalnya ora enek panas. Bagus banget. Pakai kemangine entek di anu Pak M menawa. Ini akeh. Mulane rata-rata.
Suger pemirsa, soalnya bar makaryo. Jadi ini banyak. Pedes. Alhamdulillah. Yes, pemirsa. Belokna Mas Tulung. Sudah selesai pemirsa makannya. Walah seger banget. Rasanya pengen tanduk nih. Jadi pemirsa cukup sampai nih video ini mak ya. Nenek salah omong tinggal aku perbuatan keluarganya Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kok banyak kali. Aku kok Ibu Skoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ditunggu konten-konten berikutnya. Maria Dika Gelem.